saka telan moto ngantuk ikut tambane apa geduk nduk asale saka telan yen rapet tuh hatiku rada gelap Yang kedua, kalau kendor. geduk asale saka telan moto ngantuk kuwi tambane apa Allah Allah geduk asale saka telan yen rapet hatiku hati-hati loh Telaknya? Iya, kuat. Telaknya aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana telak? Kita di bawah saja karena Oke. kalau di atas Siap. itu kurang bergairah. Oh iya. Hati dong. Saya kulina di bawah soalnya. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini, Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi, Pak. nggih Masya kula nggih nderekne Pak Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. nderekne panjenengan ngantos mangke Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Ketok ya Mbak Niken. Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek, anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh, Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. nggih rai pasaran ya ngene kuwi Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus jarane koyo Pak Igin. Stok mirip Tapi pasaran. versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nang nebak Git. Meneng kok git iku git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Gitu Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah, Pak, tenang saja. Iya, iya. Aman? Aman. Aman. Kalau era kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Dale, Mas Kasih Haryono. Yuk kendangnya deh, coba Gus. Dik, tiket. Nak anu, ora pas lo bibirmu nonton. Ora pas.
ngantuk ikut tambane apa geduk nduk asale saka telon yen rapet nduk hati rada gelap Yang kedua, kalau kendor. geduk asale saka telon motonganku kuwi tambane apa Allah Allah geduk asale saka telon yen rapet hatiku Tepuk tangan buat Niken Salindri luar aman biasa. ya aman